maulud la yasyuru iku ora merasa orang ngrasa sapa maulud warubbama dan nasa lan ing dalem semangsane ngotori warubbama dan nasa lan ing dalem semangsane ngotori sapa maulud ha ing malabis wa najasalan gawe najis sapa maulud ha ing malabis fatusri'u mongko agi-agi ilaihi maring maulud sapa ummuhu ibune maulud wataksu lan menganggoni sapa ummuhu ing maulud ukhra ing pakaian liya li alla yara supaya yen ta ora ningali hu ing maulud sapa annasu menusa kadzalika hale kaya mengkono dan nasa najasa watagsilu lan ngumbah sapa ummu ma ing barang tanat jasa kang kena najis apa ma wa huwa utawi ma wa huwa te maulud la ya'lamu iku ora ngerti sapa maulud ma ing barang fu'ila kang dikerjakno apa ma bihi kelawan maulud lisighari aklihi krana cilike akale maulud ngeten nggih bilih kita sebagai kawula nak tesih nggadahi pengakuan tindakan berarti kita tesih ngangge akal dalam beragama. Memang terkadang punika ad-dinu al-aql. Agama niku harus saged dirasio, tapi nggih terkadang walaisa kulladinin birra'yin saged ugi boten semua hal perkawis agama punika kedah rasio. Mulane ketika ngusap muzah niku sing di kengken ngusap niku bagian atas ingkana hadzin birra'yi la asfalu aula. Kok agama itu harus menggunakan rasio, maka yang lebih layak untuk diusap adalah bagian bawah. Kita ngibadah, kita ngamal, kita minangka sebagai kawula dalam memposisikan diri sebagai seorang hamba niki kedah dikecilkan akal kita. Kawula budak kok ora nampa keadaane sebagai budak, tentu dia akan demo tuane, protes bose iki soalnya nunjukno nganggo akal. Nah anji kita minangka kawula iki status hamba punika kedah dinihilkan akal sebagai hamba. Kenapa? Keranten
nak pun kita nihilkan akal kita sing berperan manah nurani hati. Soalnya terkadang akal itu gampang ditumpai nafsu, mulane dikerdilkan akal. Tiang nak pun boten ngunggul no akale, diwei kenikmatan Gusti Allah sak gede-gedene kenikmatan apa wae gak bakal ngerasa sombong utawa diwei musibah sak reka-rekasane ora bakal putus asa keranten piyambake sing tinggi manah sing tinggi ati. Mulane kedudukan akal kalih kedudukan hati tenggene wilayah spiritual punika kedah dikedepankan manah hati. Sekeranten ngeten, tiyang nak dipun paringi akal ingkang kados cah alit digambarake Ibnu Athaillah dipakai ibune pakaian sing larang-larang piyambake mboten ngrasa banggakno pakaiane dipakai pakaian sing branded lah merke mahal ora ana bocah cilik kok pamer merek ora ana bocah cilik pamer pakaian cah bayi soalnya piyambake boten menghiraukan napa ingkang dikenakan tenggene piyambake semanten ugi kita minangka kawula kok wis saged menghilangkan keakuan kita dados ngeten nggih bilih kita punika sinau tauhid apa sing wajib nggone Gusti Allah iku tetepno subutno nggone Gusti Allah apa sing muhal kanggone Gusti Allah iku tetepno nek awak nak Gusti Allah di sifat hayat tetepno awak mati. Nak Gusti Allah di sifat kudrat tetepno awak di sifat dhaif. Nak Gusti Allah di sifat iradah tetepno nek awak di sifat mukrah dipaksa. Nak Gusti Allah di sifat wujud tetepno kuwe ora wujud. Lah nek kuwe ora wujud keranten kita punika makhluk keberadaane semu ngeten ibaratnya ngeten kita gesang makhluk wonten teng donya punika kan cara donya punika umure nak nganggo hitung-hitungan zaman Nabi Adam sampai kiamat niku katakanlah nggih ngeten iki nggih diperdebatkan 7.000 tahun. Bon, misale katakanlah dunia itu umure 7.000 tahun. Niki dunia. Sedangkan sebelum wontenipun alam dunya iki apa sebelum wontenipun alam dunya Gusti Allah wis ana sing anane Gusti Allah gak ana kawitane lan gak ana pungkasane
Terus kita minangka makhluk hanya sekian persen keberadaan kita tengene donya sing umure katakanlah semonten kala wau, katakanlah umur kita paling suwe 100 tahun. Ibaratnya ngeten, jenengan punika gadah arta, nyekeli arta sing tetep jenengan cepengi katakanlah 1 M misalnya. Suatu ketika jenengan gadah arta mbuh 5.000, mbuh 10.000, sing anane lewat ngene tangan jenengan wau sepersekian menit utawa sepersekian menit lah. Napa jenengan nganggep dhuwit 10.000 iki mawana? Tentune mboten nganggep dhuwit sing semono niku wau ana teng ngene kepemilikan jenengan. Soale orang jenengan anggap. Mulane kita keberadaan kita menggahipun Gusti Allah nak kepengin menafikan kewujudan kita, kewontenan kita, kita meyakini sing wujud muk Gusti Allah, la maujuda illallah. Berarti kita punika terus la apa? Terus apa? Terus apa? Ya ora apa-apa, ya ora sapa-sapa. Tujuane Gusti Allah gawe makhluk ben dikenal wujudipun Gusti Allah. Lah nek wis kenal Gusti Allah, wis ngerti Gusti Allah, piyambake kudune ora nganggep awake ana. Jadi titenane tiyang ingkang saged tepang Gusti Allah kudune nganggep piyambake mboten wonten. Nek wis ngraos ngoten niku ora apa-apa, dudu sapa-sapa lan ora bakal apa-apa niku titenane tiyang ingkang tepang Gusti Allah sing maha wujud, maha hidup, maha kudrah lan sanes-sanesipun. Lah sehingga kita sak sampunipun saged mekaten karunia napa kemawon ingkang dipun paringake Gusti Allah dhateng kita kok wonten selewae, wonten salahe, wonten khilafe Gusti Allah dan gage ngresiki, dan gage ngumbah, dan gage genti kanthi karunia ingkang sanes ibarat lare alit ingkang dipun pakai tiyang sepahe ibune kanthi pakaian ingkang sak apik-apike, ingkang sak larang-larange, tapi kiyambake mboten banggakno pakaiane. Gusti Allah kiyambak sing ngurusi. Semanten ugi kita dipun paringi pakaian arupi takwa. Walibasuhum wa khairul libas libasut takwa. Ketakwaan kita punika ibarat pakaian sing dipun kenakan dhateng kita dening Gusti Allah. Tapi aja ngrasa takwa. Nak kowe ngrasa takwa, ngrasa awakmu sing iso takwa, engko nek ana piye-piyene tanggung jawab dhewe. Tanggung jawab kita piyambak. Mulane ketika kita punika nglampahi kesaenan utawa nglampahi kaawonan punika yakinake tenggene manah kita nak kesaenan kita tekotake bilih punika fadol anugerah saking Gusti Allah, bilih kaawonan punika buktinipun jalal kohare Gusti Allah sing kita mboten saged milih, sing kita mboten saged nolak. Lah nek pun kita saged mekaten, kita langsung diurus Gusti Allah. Nak kotor, nak ana rusae manah, nak ana kotore ati, nak ana salahe
kita Gusti Allah enggal-enggal gantos kanthi perilaku ingkang sae. Iza ja'atil hasanat yudhibnas sayyi'at. Namun kesaenan punika dateng kaawonan mungkin badhe ical. Sing icalno sapa? Gusti Allah. Sing nekakno sapa? Nggih Gusti Allah. Pokoke awak kita punika sak derma. Lah punika sing saged ngoten niku ora kudu diomongno tapi dirasakno. Lah carane ngrasakno kita punika boten saged napa-napa. Jenengan kudu waras. Punika mawon boten saged warasno kiyambak. Jenengan kudu sehat. Kita nggih boten saged ngendhalekno sehat kita kiyambak. Misalnya jenengan kudu lara, ben ora diwehi tugas renorno akhire kudu lara wis ben. Aku tak lara ae ben ora ditanggung jawab renorno. Ngono ya ora iso. Jadi kita punika gesang punika enggak boten saged nentokno pilihan kita kiyambak. Mulane afalipun tiyang punika ingkang kita sampaiake kala riyin wonten ikhtiyariyah, wonten ittirariyah, wonten sing pilihan, wonten sing boten saged pilihan. Tapi langkung kathah boten pilihan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Anis Syekh Abil Hasan As-Sadzili, saking Syekh Abil Hasan As-Sadzili. Apa annahu sak temene Syekh Abil Hasan qala iku dawuh sapa Syekh Abil Hasan. Kila diaturno li maring ingsun. Jere Syekh Abil Hasan As-Sadzili kiambake dipun tangkleti tiyang ya Ali. He Ali. Tahhir siyabaka minad danas. Tahhir nyucekno sapa sira. Siyabaka ing baju ira minad danasi saking kotoran. Tahfaz mongko tuhfaz mongko direksa sapa sira bimadadillahi kelawan pitulunge Allah, peparinge Allah fi kulli nafasin ing dalem sekabehane nafas ambekan. Abil Hasan As-Sadzili nate didhawuhi tiyang Ali. Resi ana pakaianem saking najis. Lah sing dimaksud pakaian cara wong sufi ku apa? Nanti mungkin dipun bahas. Nak kowe iso ngresiki pakaianem, nyuceni pakaianem saking najis, kowe bakal direksa Gusti Allah kanthi diparingi madad pitulung ing dalem sekabehane nafas. Jadi tenggene dunia wali punika wonten istilah madad. Madad nika bantuan saking Gusti Allah. Mulane donga manake Bu wa amiddana bil asraril lati audataha ladai. Itu madad, amidda. Pertolongan Allah. Lajeng Abul Hasan As-Sadzili tanglet. Fakultu mongko matur sapa ingsun. Wa masyabi wa ma utawi napa iku siabi pakaian kula. Fakila mongko dingendikakno limaring ingsun innallaha sak temene Allah kasa iku menganggoni sapa Allah ka ing sira kullatal ma'rifati ing pakaian ma'rifat, perhiasan ma'rifat, summa kullatat tauhidi nuli pakaian atau perhiasan tauhid, nuli kullatal imani nuli
pakaian iman, summa hullatal islami, nuli pakaian Islam. Sucekno pakaianem. Lah pakaian sing dimaksud apa? Tiyang punika kantun tingkatane. Bilih kita tiyang awam nggih pakaian ingkang diparingake Gusti Allah dhateng kita nggih keislaman kita. Kita memahami Islam punika ampun nami agami formal. Kita memahami Islam tenggene sufi, tenggene tasawuf punika sejauh mana kita punika saged pasrah nyerahno napa kemawon ingkang dipun paringake Gusti Allah dhateng kita, boten wonten protes niku Islam. Aslama yuslimu islaman niku maknane nyerahno, pasrah, memberikan. Boten formalitas. Boten nami formalitas. Terus mulane wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nak kita niku dereng saged ngesrahno urusan donya kita aja kesusu mati. Lara wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jadi Islame punika kita gesang diparingi cekap nggih kita serahake sedaya saking Gusti Allah lan kita ikhlasake sedaya kala wau keranten Gusti Allah. Kita diparingi cekap, diparingi rekoso, diparingi enak, diparingi umur dawa, diparingi umur cendhek, diparingi rezeki melimpah, diparingi rezeki seret. Ampun penasaran, ampun gandulan kalih napa ingkang dipun paringake Gusti Allah, gandulana sing maringi punika berserah. Nek jenengan tesih ganduli apa sing diparingna, la taduru minar roha min kaunin ila kaunin kama tadurul khimar min kaunin ila kaunin. Kita nggih akhire kaya khimar sing mubeng nggone alam siji, nggone alam siji ning nggone gilingan siji, nggone gilingan sijine nek tenggene urusan dunya iki menuju urusan dunya liya, menuju makhluk iki menuju makhluk liya. Mulane nak pun tiyang punika legawa aslama yuslimu, tiyange dipun wastani muslim nggih sekeca pejahipun. Bismillahirrahmanirrahim. Lah pakaian-pakaian kala wau pakaian keislaman kita, pakaian keimanan kita, pakaian ketauhidan kita. Lah ketauhidan punika ngeten niki nggih. Tiyang punika kedah gadah keyakinan bilih sedaya kala wau punika diwangsulake dhateng Gusti Allah. Keranten ketika kita punika tesih gadah keyakinan tenggene makhluk punika tesih boten saged nyuwijekake. Misale secara napa indrawi bilih kita ngunjuk ngraos seger, kita gadah pemanggih banyu iki sing nyegerno aku. Kita dahar kraos wareg gadah pemanggih wareg iki sing apa sego iki sing marekno aku. Punika tesih diwestani dereng tauhid. Nak tiang-tiang ingkang wahidin, kita saged wareg, kita saged seger keranten sensor tubuh kita, reaksi tubuh kita bekerja. Rasa tenggene saraf kita bekerja.
Lah sapa sing ngerjakno? Gusti Allah. Nak syarat sensor kenyang kita, sensor seger kita mboten bekerja, kita ngombe sak jedinga ya ora wareg, ya ora seger. Kita mangan sak wakula nggih mboten wareg. Soale sensor kenyangnya pun mboten aktif. Lah sing aktifno sapa? Lah punika wong tauhid sampai mekaten. Kemarin kula contohake bilih tiyang tauhid niku ngeten. Makhluk niki ibarat alat elektronik. Nak kita gadah pemanggih sing madangi aku iki listrik lampu. Sing ngademno iki kipas. Sing ngangkat banyu mendhuwur sibel apa-apa iku mau sibel to sanyo. Kita nglalekake setrum. Lali nek ana setrum, padahal kabeh iku mau iso urip, iso aktif gara-gara setrum. Dadi wong tauhid itu keyakinane ora kok nek kipase, ora kok nek gone napa? Lampune, tapi setrume. Intine tek gene setrume. Ibarate ngoten. Keranten bilih syariate kok ora ana setrume, ibarat mesin cuci ya ndongkrok. Kipas angin ora ana setrume ya ndongkrok. Mulane kalih-kalihipun setrum iku iso aktif, iso bermanfaat, nggih wonten saranane nggih punika wonten syariate. Sekinten tiyang punika saged nangkap. Bismillahirrahmanirrahim. Niki tesih tingkatan tiyang ingkang gabungake antaranipun syariat kalih hakikat tauhid. Lajeng makrifat. Pakaian ingkang dipun paringake Gusti Allah punika arupi kemakrifatan. Punika buahipun rasa kita pun boten nganggep alam makhluk awak kita piyambak oga ana punika lah klimakipun kemakrifatan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya kala wong Islam, iman, tauhid, makrifat punika sedaya mauhabah peparing saking Gusti Allah, tapi kudune ditirakati, diriyadoi. Ora ana teka dhewe, dilatih. Ngelatihe nganggo apa? Nggih nganggo suluk. Nganggo dalan sing kita menuju teng mriku. Tiyange dipun wastani salikin, prilakune dipun wastani suluk, laku tumuju Gusti Allah. Nak kita gadah azam, gadah harapan, kepengin wangsul kepanggih Gusti Allah punika kedah wonten lakune, wonten riyadoe, wonten istilah tiyang sufi kholwat, tapa, nyepi, zikir lan sanes-sanesipun. Mulane ketika kita punika gadah keyakinan utawa harapan kepengin kepanggih sing damel kita ibarat lampu kepengin kepethuk setrume, ibarat mesin cuci kipas kepengin roh setrume, dados kiyambake kudu ngilangno kekipasane, ngilangno kelistrikan neonane, ngilangno. Mulane kita minangka manusa kok kepengin kepethuk pangerane, ngilangno kemakhlukane. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niki sedaya punika saged dipun panggihi memawi rasa manah, rasa
kalbu mboten saged diilmiahno, ora iso mboten saged dibuktikan tiyang ngertos jenengan iman apa ora, jenengan ngertos tiyang punika jenengan tauhid apa ora, jenengan mboten ngertos jenengan punika makrifat apa ora. Apa iso dititeni nganggo keramat? Apa iso dititeni idune mandi? Oh gak iso. Iso mabur, iso nambani wong sak kedepan, ora dadi ukurane wong makrifat. Parek Gusti Allah iku sing dadi tolak ukur ora keramat. Kewalian iku sing dadi tolak ukur ora kesaktian. Justru terkadang kesaktian karomah iku saged nutupi tiyang saged kepanggih Gusti Allah soale mandeg tenggene alam kekeramatan. Piyambake pun rumaos ibadah ditampa, nyatane wiridaku kasil. Akhire mandeg nggone urusan donya, urusan karomah. Padahal terkadang tiyang ingkang caket Gusti Allah punika disepele, saged ugi disepele, saged ugi mboten enten ajine. Keranten Gusti Allah ora terima nak kekasih iki menduakan kalian perkawis sanes. Bismillahirrahmanirrahim. Dados tolak ukur kewalian punika mboten keramat. Dados kita laku suluk, kita ngibadah ngeduk ampun tujuan keramat, tapi tujuan kita punika kepengin wangsul tenggene Gusti Allah kanthi sak sae-saenipun. Nek ampun tujuan jenengan keramat gagal, mboten siyos. Muk entuk keramate, muk entuk ampuhe. Lah ampuh keramat kasef punika makhluk, punika donya. Bismillahirrahmanirrahim. Waman utawi sapane wong iku Faman mongko utawi sapane wong iku arafa kenal sapa man Allah ing Allah saghura mongko cilik ladaihi ing dalem mungguhe man apa kullu syai'in sekabehane suwiji-wiji. Nak tiyang punika pun saged tepang Gusti Allah napa-napa saklintunipun Gusti Allah mboten enten ajine. Waman utawi sapane wong iku ahabba mencintai sapa man Allah ing Allah hana mongko ina alaihi ing atase man kullu syai'in apa sekabehane suwiji-wiji. Bilih tiyang punika saged remen tresna dhateng Gusti Allah mongko perkawis sanesipun Gusti Allah boten enten ajine. Waman utawi sapane wong iku wahada niki carane mensucikan. Dados carane nyucekno kemakrifatan nganggep perkara sakliyane Gusti Allah cilik. Nak tiyang punika cinta Gusti Allah nganggep perkawis sak sanesipun Gusti Allah punika ina. Waman utawi sapane wong wahada iku bertauhid sapa man Allah ing Allah lam yusyrik mongko ora menyekutukan sapa man bi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji. Waman lan utawi sapane wong amana iku iman sapa man billahi kelawan Allah amana mongko iman sapa man ming amana amina mongko aman krasa aman sapa man mingkuli sayin saking sekabehane suwiji-wiji. Nak tiyang punika saestu gadah iman mboten enten raos ajrih dhateng perkawis napa kemawon ngraos aman soale kiyambake pun gadah sing ngendhalekno alam, sing ngendhalekno semesta, sing ngendhalekno perkara sing diwedeni, perkara sing dikarepno. Waman lan utahe sapane wong aslama iku pasrah sapa man Allah ing Allah qalla mongko sithik
apa ma perkara yaksi kang maksiat sapa man hi ing Allah. Nak tiyang punika pun pasrah nyerahake sedaya urusane dhateng Gusti Allah, misaling bangkang-bangkango protes-protes mok kedik yaksi ku bangkang. Wa in asahu kok misale kok ketelanjur maksiat, wa in asahu lan lamun maksiat sapa man ing Allah ya tadzara mongko ndang gage njaluk sepura sapa man ilaihi maring Allah. Wa ini tadzara lan lamun njaluk sepura sapa man ilaihi maring Allah qabila mongko nampa sapa Allah udrahu ing apa alasane man penyumbang permintaan maaf man bilih piyambake nyuwun ngapunten Gusti Allah enggal-enggal nyepunten. Qala dawuh sapa Abu Hasan As-Sadzili fahimtu min dalik fahimtu faham sapa ingsun min dalika saking mengkono-mengkono tahhir siyabaka. Jadi maksudnya fatahhir siyabaka punika menurut tafsir, menurut penafsiran tiang-tiang sufi mekaten. Qauluhu ta'ala wasiyabaka lan ing pakaian ira fatahhir mongko nyucekno sapa sira. Mugi-mugi kawula lan panjenengan sami tansah dipun paringi mauhabah, dipun paringi maunah, dipun paringi taufik Gusti Allah dening Gusti Allah saged bersihake sedaya-sedaya ingkang dipun paringake Gusti Allah dhateng kita kanthi saestu-estunipun. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan naimin. Hamdan yuwafi ni'aman wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Rabbana la tada' fi majlisina hadza dzamban illa ghafarta wa la hamman illa farasta wa la dayqan illa wasa'ta wa la hijaban illa kasafta wa la sitran illa kasafta wa la maridan illa safaita wa la daynan illa qadaita wa la faqiran illa agnaita wa la hajatan min hawaiji dunya ila qadaitaha ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis wa la takilna ila anfusina tarfata ainin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma nawwir qulubana kama nawwarta qulubal arifin. Allahumma amti'na bi syababina wa hayatina wa jammilna fi khalqina wa khuluqina. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.